Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa yahtaju lan butuh sapa al-mu'min wong mukmin hajatan kelawan butuh syadidatan kang banget ila sabri maring sabar ani syahwat saking pira-pira syahwat kepinginan al-mubahati kang den wenangake allati takunu kang ana apa rahbatun nafsi demene nafsu fiha ing dalem syahwat maksuratan iku den ringkes den cendhek ala taladzul ing atase ngalap enak wa tamattu lan seneng-seneng di dunia kelawan donya al mujarradi kang den mongake fa inal inhimak mongko setuhune kasengsem fi dzalika ing dalem mengkono keenaan wal istirsal lan setuhune ngumbar ma'ahu sartane mengkono kabeh kesenengan iku ya juru narik ila syubhat maring pira-pira syubhat wal muharramat lan pira-pira kang den haramake wa yuksiru lan ngakehake apa ar-raghbata ngakehake apa istirsal ar-raghbata ing demen fi dunya ing dalem donya wa yuhayyiju lan ngobahake apa istirsal tegese ngumbar nafsu al-hirsa ing brangasan alaiha ing atase donya wa yahmilu lan dorong apa istirsal alal ithar ing atase milih lid dunia maring donya wal unsi lan aring-aringan ayem-ayeman biha kelawan donya wa ala nisyanil akhirah lan ing atase lali akhirat wal ghaflati lan lali anha saking akhirat. Faqad arafta mongko temen ngerti sapa sira rahimaka muga melas ing sira sapa Allah Gusti Allah bima kelawan barang zakarna kang wis nutur sapa ingsun ing ma nutur hajatal mukmin ing hajate wong mukmin ila sabri maring sabar fi umumi ahwalih ing dalem umume pira-pira tingkae mukmin wa dawami auqatih lan langgeni pira-pira wektune mukmin fa alaika mongko netepno sira bihi kelawan sabar tafus mongko bakal bejo sira lamun netepke sabar tafus bakal bejo sira bikuli khairin kelawan sekabehane kebagusan wa tadfar lan mekoleh sira bikulli sa'adatin kelawan sekabehane kabejan. Maka melanjutkan nasihat al-Imam al-Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad tentang sabar, di mana orang yang beriman butuh sabar pertama ketika memperoleh balak bencana musibah, yang kedua ketika melakukan ketaatan. Kemudian yang keempat kemarin yaitu yahtajul mu'min ila sabri hajatan syadidah, butuh orang yang beriman terhadap sabar dengan butuh yang sangat butuh, orang mung butuh tok fi kafi nafsih anil ma'asi, di dalam menahan hawa nafsunya, mencegah hawa nafsunya anil ma'asi, dari perbuatan maksiat. Kudu sabar menahan diri memenjarakan hawa nafsunya wal muharramat, dan dari segala yang diharamkan. Misalnya pingin ngombe arak ditahan sabar. Apa sih manfaatnya ngombe arak umpama
li'anna nafsa qad tad'u ilaiha, karena sesungguhnya nafsu itu mengajak kepada maksiat dan larangan-larangan. Wa tatahaddath bil wuqu' fiha, dan mengajak omong-omongan nafsu nang jero ati nggih, bil wuqu' fiha, untuk terjerumus ke dalam kemaksiatan. Jadi nafsu niku jerone selalu ndungeng nyong sampean apa manah ketika sendirian nggih. Orang kalau sedang sendirian berarti sedang ngomong dengan siapa? Ngomong dengan dirinya sendiri. Makanya jarang wong sing kuat dhewean iki jarang, mesti senenge luru kanca gurmungan. Malah nek dhewe pikirane mrono-mrono. Iki wong arane haditsun nafsi. Tatahaddath niku haditsun nafsi, pembicaraan diri sendiri. Itu kate anteng kok ya sampean jerone ndongeng ora? Ndongeng. Wong waras yo ndongeng, wong edan yo jerone apa? Ndongeng. Nek wong edan diketokke nang lesan, malah rutine ndongeng karo jim nggih. Padahal kuwi ndongeng karo pikirane dhewe. Berbicara dengan dirinya sendiri. Semua orang katoke anteng kok berbicara. Lah seringe nafsu niki ngejak nglakoni sing maksiat dan keharaman. Justru nek dilarang malah jerone ngrentek-ngrentek. Makanya wingi tak baleni, memang nafsu kita ini menurut penelitian para ahli psikologi memang tidak bisa menerima, merespon larangan. Kaya wingi misalnya kula sanjang jangan memikirkan sapi, sampean malah bayangke apa? Sapi nggih. Jangan memikirkan laut, malah pikirannya mikirke apa? Laut. Makanya dalam ilmu psikologi nek anak di kakean dipenging, kakean disidik-sidik, jangan sidik-sidik ra oleh niku ndedekke apa? Budhu nggih, atau ndedekke stres utawa cok ndedekke tekanan, cok menjadikan malah wani karo wong tuane. Al-Qur'an pun seperti itu. Larangan niku sithik, paling ngombe arak, ora entuk mangan daging babi misale nggih. Akeh pilihan, sampean pak milih sing awet apa sing rusak. Nek sing awet ya donya, apa akhirat maksudnya. Nek sing rusak apa donya. Orang yang berakal akan memilih apa sing awet. Nek wong akal ora tinggu milih sing rusak. Sampean pak milih dadi wong medit apa wong dermawan. Pak milih dadi wong sing sabar utawa ora, sawaun alaina ajazina am sabarna. Padha bae kita bersabar atau kita menggerutu mengeluh sama saja, tinggal Anda pilih. Misal Anda ini istrinya atau keluarganya meninggal dunia, sabar ya tetap meninggal dunia, ora sabar ya tetap meninggal dunia. Saiki jenengan digawe miskin, sampean sabar ya tetap apa miskin, ora sabar ya cok malah tambah apa miskin, tambah payah. Paham nggih? Sampean saiki diwe utange akeh, sawaun niku sami mawon. Akhirnya kepikir, nah, aku milih sabar bae. Cah cilik dolanan kerekan, ojo dolanan kerekan, ngomongi ngobong kasur. Paham nggih? Korekane diluru dicos-coske. Itu nek diwe pilihan. Atau sini koreknya tak ajari. Nek wis diobongke kertas apa-apa, bocah ngerti oleh kerekan iki ngobong, dididik nggih. Jadi nafsune dhewe memang kaya ngoten. Wingi tak baleni Nabiullah Adam ora dilarang kae iki. Mung dilarang siji tok nggih. La taqrabu hadhihi syajarah. Jangan dekati pohon itu. Paham?
Jadi nek kakean jangan mangla urip dadine masalah kabeh memang. Mangkale memang berat bersabar di dalam menghadapi larangan Allah niku memang berat karena memang wateke nafsu niku tasakul anit ta'ah, berat di dalam melakukan ketaatan. Makanya wong sing iso ngelawan dirinya sendiri, ngelawan sungkane, ngelawan malese niku wong sing hebat nggih. Bukane ana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, laisa syadid bisur'ah atau innama syadid alladzi yamliku nafsah indal ghadab, atau innama syadid alladzi yamliku nafsah. Orang yang kuat itu orang sing bisa mengendalikan hawa nafsunya, bukan orang sing kuat bertanding, wong sing kuat gelut, wong sing kuat berkelahi, tapi kuat menahan hawa nafsunya, yaitu bersabar. Jadi semua pikiran dhewe iki mesti apa meneh weruh nggih. Makane nek iso aja weruh hal-hal sing dilarang, malah didine apa pengin nggih. Mendhiwi niku kaya ngoten. Abang ijo ya kuning niku asline kon tambah lendhet kok tambah kebut. Hah? Asline lho digawe iki. Kuning niku kon memperlambat atau mempercepat. Tapi yang terjadi di lapangan malah apa? Umpung si kuning nggih gase dipol nggih dong abang tabrakan nang perapatan. Ya sale ora apa? Ora sabar, malah akibatnya ora tekan tujuan, malah tekane cok rumah sakit. Mending rumah sakit nek tekane kuburan nggih. Niku makane ana as-sabru yanalu kullal maqsud. Sabar itu menghantarkan seseorang kepada apa yang ia tuju. Tenopo kemawon, paham nggih? Napa malih sing keempat niki sabar di dalam menahan dirinya untuk tidak melakukan maksiat, meninggalkan larangan. Karena nafsu itu memang mengajak kepada maksiat, keharaman. Sering ngerentek-ngerentek kok kowe. Weruh barang apik, menyolong piye penak nggih. Duit teran-teran duit ku nomor bae iki. Ora duit amek pesugihan, amek setan bae, padahal setane dhewe iki ora arti apa duit. Fayamna'uha bi husnis sabri, maka mencegahnya itu dengan kesabaran yang baik. Anfi'lil ma'asi, dari melakukan maksiat. Maksiat bukan hanya zahiran, bukan hanya secara zahir saja, tetapi juga secara batin. Wa anitahaddus biha, kumberentek maksiat dilan. Wal mail ilaiha, atau condong kepada kemaksiatan. Maksiat secara batin, misalnya suudzon, iri, dengki, hasud juga ditahan. Pak nuduh wong sing ora-ora ini perlu apa? Kesabaran. Jadi sing keempat, butuh sabar di dalam mencegah dirinya terjerumus ke dalam kemaksiatan atau keharaman. Karena memang wateke nafsu niku memang mengajak maksiat. Paham nggih? Jadi sing ngejak sampean maksiat niku dudu setan. Setan iki kaya tisu ondok. Setan niku kaya tisu yamsah. Jarene Syekh Ahmad bin Athaillah hanya mengusap saja, ke buruk diusap, misalnya ke kotor diusap ke. Niku sifatnya setan, walaupun setan niku dhaif nggih, tapi tidak boleh diremehkan. Mukanya jare Imam Haddad, wa nafsu akhbathu min sab'ina syaitana, dan nafsu itu lebih keji, lebih berbahaya daripada 70 setan. Setan siji bahaya nggih, tapi ada yang lebih bahaya dari 70 setan, yaitu dirimu sendiri. Mukane
besok nek kowe mlebu neraka iki ora kena maidu karo setan, tapi sing maidu sing maidu dirimu apa sendiri. Wala talumanna illa nafsak, jangan mencaci, jangan nyalahke wong liya. Mugane orang yang cerdas tidak pernah mencari kesalahan orang lain. Nang perusahaan apa kuwi wong sing IQ-ne tinggi cerdas, ketika dihadapkan pada masalah, soalnya dia begini, soalnya dianya begini, soalnya dia begini, tidak kuwi, tapi cenderung mencari solusi nggih. Ya baik, akan kita cari solusinya. Tapi nek wong sing kurang cerdas, katoke cerdas kok niku senenge malah nyalahke apa wong liya utawa nyalahke koncone. Kuwi tanda nek cara ilmu psikologi kuwi kecerdasane kurang nggih. Tapi nek sing cerdas jarang muni kuwi, karena paham segala sesuatu itu bermula dari diri kita masing-masing nggih. Nah, nafsu niku memang senenge ngejak dorong nengon sesuatu sing dilarang, karena diri kita ini memang sulit merespon apa larangan. Jadi nek sampean pengen didik anakmu pinter, aja kakean dilarang, tapi diwehi apa pilihan. Kula nek ngongkon anak kula mondok gampang. Sampean sing Pak keluru duit apa abah sing Pak mondok apa sampean sing Pak mondok le gampang. Nek awakmu gah ngaji gah mondok ya abah sing Pak mondok, tulung gua sing kerja Pak dul bulang baling apa dul gorengan kowe ngirimi abah, gampang kan. Nek siap mau tak tukoke gerobak tak modali nyong tak mangkat mondok, nyong besok pengin mondok meneh daripada kon tutul gorengan ya seko apa. Nah, daripada kakean dilarang ojo sekolah mondok bae malah bocahe sok. Jadi Al-Qur'an pun akeh pilihan-pilihan, terutama kowe Pak milih donya ya monggo, Pak milih akhirat monggo, terserah sampean Pak sekarepmu jare Kanjeng Nabi. Wong sing penting sampean tidak merasa malu nggih. Terkadang diberi pilihan-pilihan saja. Nah, sing penting kadang dhewe kelalen merangkai pilihane sing dhewe cok ora pinter nggih. Bocah senenge iki ngrangkene priye, mugane saurunge menging kudune apa mikir nggih. Apa meneh gawan menungso niku pancen penasaran, pancen ora bisa nrimo larangan. Nek dilarang malah cok justru dia ingin menerjang. Mugane ono polisi kok nyatane sik akeh wong maling ora. Ono polisi kok ya sik akeh wong melanggar peraturan. Aja meneh kok ora wehi cok karepe dhewe nggih. Mugane nafsune dhewe akeh do sengit karo polisi, asale ora cocok karo hawa nafsu nggih. Niku contoh saja. Memang nafsu kita itu dididik terbiasa berbicara ning jerone dhewe untuk melanggar. Ono adzan nggon dhisik wong kodo bentuk, nggon dhisik subuh, nggon dhisik gampang, akhirnya keliwat. Niku sebuah contoh. Maka kesabaran sangat dibutuhkan ketika kita menahan diri dari larangan-larangan Allah. Pokoknya nahan sekuate. Paham nggih? Berarti sing kepiro karo iki? Sing pertama sabar dalam menghadapi musibah. Kedua sabar di dalam apa? Ketaatan. Ketiga di dalam mencegah hawa nafsu. Berarti niki sing kepiro? Keempatnya wa yahtajul mu'min hajatan syadidatan ila sabri anis syahwat. Kemudian mukmin juga butuh sabar ketika menghadapi syahwatnya, keinginan hawa nafsunya. Syahwat ki pokoknya kepinginan al-mubahat sing diwenangke, yang diperbolehkan, sing halal kuwi kudu mak cegah, apa meneh sing
haram nggih, dumeh enak pongno-pongna dipuangan nganti wetenge mledheh nggih. Dadine penyakit mboten penyakit, barang mubah, barang halal niku nek kakean tetep dadine apa penyakit. Lemak kakean yo dadine kolesterol. Kakean mangan sing enak-enak ya cok dedekke trigliserid, penyakit macam-macam nggih. Allati takunu raghatun nafsi fiha maqsuratan ala taladzuz wa tamattu. Yang secara ringkas kesenangan hawa nafsu itu walaupun banyak intine ujung-ujungnya taladzuz wa tamattu. Makanya kadang wong tasawuf niku ngukur gampang antara kesenangan nafsu karo kesenangan anut perintah Allah, karena ujung-ujungnya nafsu niku ngejak kelezatan dan ngejak kesenangan, ngejak sing enak-enak. Mukane ana ulama sepuh nek salat orang nganggo sajadah, padahal nganggo sajadah sunah mboten. Nggih sampean aja tiru nggih. Tapi ketika ditimbang salat nganggo sajadah sama tidak pakai sajadah, penak pundi? Penak pundi? Penak nganggo sajadah. Berarti sholatku nganggo sajadah itu durung anut sunnah, isi buru keenaan. Lah nek buru keenaan berarti nyong sholate si anut hawa nafsu. Berarti luwih apik nyong sholate nang jubin ora nganggo apa sajadah. Karena itu yang tidak disukai hawa nafsu. Niku kadang wong tasawuf milih antara hawa nafsu karo ora kaya ngoten. Bukan ana ulama besar ditawani mantu gurune duwe anak waduk akeh, salah diwe pilihan siji perawan siji rondo, nafsune milih sing perawan. Tapi setelah dia paham dia memilih kula milih sing rondo mawon. Padahal kejoko ya akhirnya dadi wong hebat karena nikahnya tidak berdasar hawa nafsu. Padahal ku anake gurune yang anak waduk loro dientukke muridé kabeh nggih. Sing mau diwe pilihan ke anakku rondo anakku perawan, kowe Pak milih sing ndi? Nafsune milih sing perawan nah. Padha nek sampean pengin bedake nek disuguh tempe karo apa tahu, ketika yakin tempe iso mingine pur pernah mangan tempe iki enak iki ora dimangga-manggake. Donge dimonggo kowe nggo nglawan hawa nafsu, berarti mangan sing diperintah pangeran kowe mangan tahu, paham nggih? Sing diperintah hawa nafsu sampean mangan apa? Tempe, karena tempe lebih enteng daripada apa? Tahu. Paham napa mboten? Hah? Nah sampean kan ora mikir nggih. Mangan wis betotok mbuh. Enggak nek Syekh Abdul Qadir Kondo, saya makan selalu dengan ridho Allah, saya minum selalu dengan ridho Allah nggih. Maksudnya ora berdasar pilihane hawa nafsu. Pokoknya nafsu niku senenge sing penak-penak. Nah apa wong lur ilmu akeh gagale karena tujuannya hawa nafsu. Nah apa sampean ngaji sregep pernah ngono nek dadi kiai iki penak merono dijemput walimah diamplopi, berarti luru ilmune krana hawa nafsu. Akhirnya kadang ilmune kurang berkah, kurang manfaat. Apa bae nek sing ujung-ujunge penak berarti niku biasane hawa nafsu. Paham nggih? Jadi nafsu niku pokok ngejak apa penak. Makane kadang ana ulama sing hati-hati nek sampean salat kok ngrasake seneng, ngrasake penak. Coke sing ngejak sampean salat ki hawa nafsu. Paham nggih? Sampean salat kok taladzuz tamattu, sampean salat kok nikmat seneng. Sregep nggih, wong salat ki sungkan kok sampean malah apa? Sregep. Jangan-jangan sing ngejak sampean salat ki apa? Nafsu. Ternyata krungu pengajian wong nek salate sregep rezekine apa gampang. Lah rezeki gampang iki cocok karo hawa nafsu mboten. Wong nek sregep salat apa bae pekorone diparingi penak-penak rezekine gampang. Mangke mau nek sungkan salat kok sregep salat.
Wong ana wong seminggu sregep salat bi ana gara-gara bojone minggat ring mertuane. Akhire njaluk donga kalih kula nyuwun dongane Pak Yai. Kula terus terang niki ra tau salat, tapi nek jenengan ngeki donga saben bar salat, kula Pak salatku ora ketan seminggu jare. Akhirnya tak cacak temenan seminggu salat terus, asale penak cocok karo hawa nafsu, tujuane bojone mek mulai mek kena di keloni, paham ya? Sing hati-hati. Makanya sampean salatnya pengin ganjaran akeh apa ganjarane sithik? Non. Nek pengin ganjaran akeh salat sartane ra penak. Sartane sungkan, sartane males, sartane abot lha kuwi salat sing hebat. Paham nggih? Atine abot, atine nyoro kok sampean salat kuwi upahe malah akeh. Tapi nek sartane seneng, ngapunten niki nggih, bukan menyinggung masjid sing nang kampunge dhewe sungkan jamaah mrono aduh. Jamaah ring masjid sing dianggep keramat wis apa ganjarane siji tujuane jebune apa nek jamaah subuh nang masjid keramat kuwi 40 dina cap-capane rame sablonane rame. Mukane setengah papat ku wis tangi pecicilan numpak pitoto. Kula tau nyawang wong-wong sing kuwi subuh-subuh wis do pecicilan dari masjid keramat yang dianggap keramat. Misal Pekalongan masjid wakaf wis menjadi keyakinan wong nek rezeki angel nganggur salat jamaah subuh 40 dina nang masjid wakaf mesti engko entuk gawean. Jadi nek masjid wakaf ki rame berarti sablonan sepi cap-capan apa masjid dhewe ora tau apa diambah kula yo ora wong tik buaran tik Banyurep to kiceng numpak pit wah berarti cap-capan sepi gini kowe wong nyong sing salat subuh nang omahe dhewe wis sungkan lah iki kok iso sregep asale tujuane ternyata sesuai karo hawa nafsu tujuane aduh kok diujo salah napa mboten paham nggih wis kok salat tujuane ngecap nyablon nyambet gawe merame wis daripada ninggalke salat bandingane kok kuwi tapi nek bandingane salate sing ora krana hawa nafsu ya apik sing krana apa salat sing ora krana hawa nafsu dadi urung tentu nafsu ki hanya zina nafsu ki hanya maling salat niku ya wong subuh biasanya kelewat saiki kok tangine subuhan ki yang jebune entuk ijazah wong nek maca donga iki bar subuh rezekine gampang akhirnya subuhane apa sregep asale tujuane engko rezekine mek apa mek gampang mboten napa-napa wong kuwi fadilah tapi salate berarti durung usolli fardhu subhi lillahi ta'ala urung tapi litaladzuz krana kelezatan mudhunge kelezatane kuwi ora teko-teko ya jengkel nek wis nglakoni iki subuhan 40 dina kok cap-capan sik sepi bae orderan longko sungkan wis kodo bae wis sama jadi aja dianggap bahwa nafsu niku mung berarti rahbatun nafsi fiha nah menurut wong ahli tasawuf ahli thariqah maksuratan ala taladzuz wa tamattu mukane guyone nggih ana tempe karo tahu endi sing suguhan kuwi dikersake Gusti Allah disenengi Gusti Allah sampean pengine mangan tahu karo tempene ra patek hawa berarti tempe kuwi sing mangane diperintah Allah Gusti Allah bukan diperintah hawa nafsu. Paham nggih? Asale nafsu iki senenge sing penak-penak. Sampeyan nek salat nganggo sajadah bathuke karo ora penak ndi? Lah nek wis nganggo sajadah karo orang nganggo padha, lha kuwi baru sampean kena kondo. Saya pakai sajadah karena mengikuti apa? Sunnah baru. Nek ngon dhewe iki coke urung apa meneh kok sajadahe made in Turki kandel termel-mel nggih. Ah ya nek nganggo kuwi salate ora apa ora marem tapi mending daripada ora tau salat nggih ya saka salat gara-gara duwe sajadah apik mbul-mbul made in apa Turki nggih walaupun salate sik krana nuruti hawa nafsu jadi nafsu niku bukan hanya nangon sing ala-ala tok kadang terselip di dalam mubahat
terselip di dalam wajibat yang tidak kita sadari. Kadang nimbangi kaya ngoten. Paham nggih? Krana hawa nafsu niku jare Imam Haddad maksuratan ala taladzuz wa tamattu. Mugane Rasulullah niku gampil nek dahar beliau berhenti sebelum kenyang nggih. Beliau makan ketika lapar, gampang. Mugane sehat ning dhewe kan ora mangan meneh kakean apa penyakit nggih. Fa innal inhimak fi dzalika wal istirsal mahu yajurru syubhat wal muharramat. Karena jika kita kesengsem bahasa Indonesianya apa? Hah? Tertarik apa? Kalau kita apa? Menyukai wis. Menyukai, tertarik, kesengsem, menyukai hal-hal yang mubah, istirsal ma'ahu yajuru ila syubhat, akan menarik kepada sesuatu yang syubhat. Pertama-tamane ya seneng hal sing biasa-biasa. Wong nek seneng sing penak-penak akhire mbuh priye carane nyong mek penak uripe. Nang donya nggih mbuh priye carane akhire ora peduli. Cok narik kita kepada melakukan syubhat atau wal muharramat. Wa yuksiru raghbah fid dunya yuhayyijul hirsa 'alaiha, dan dengan banyak mencintai dunia menjadikan hati kita ini berangasan, uripe ngoyo. Paham nggih? Jadi pengen sugih mangle uripe apa ngoyo. Pengen duit akeh, pengen mobil akeh, uripe apa ngoyo. Wong nek seneng donya dadi uripe ngoyo. Nek wis ngoyo ya segala cara. Ora mikiri subhat, ora mikiri apa haram. Wa yahmilu 'alal ithar lid-dunya wal umsi biha. Lalu dia memilih dunia dan merasa tentram di dunia. Nek wis kok kuwi wa 'ala nisyanil akhirah wal ghaflah anha. Lalu wegah mati, ora kelingan akhirat. Nek kon mati, sabar segala mati napa dereng kula dereng gadah sangune. Padahal mati iki sangune apa? Alasan tok padahal isih betah nang donya nggih. Apa nek uripmu ditambahi ngesuk iki sampean dosane kalong ora? Kula sangune dereng gadah, kula dosane tambah kathah. Memang nek kowe mati ngesuk dosamu kalong. Ini karena orang yang memilih mencintai dunia. Ingat, dunia itu bukan duit nggih. Dunia itu bukan bekerja. Nah, Allah niku dedekke awake dhewe niku kon ibadah, dudu kon kerja. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tangi turu langsung ibadah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Nek wis tangi turu sampean rengkolah adus ibadah, anut perintah Gusti Allah niku yuhibbul mutatahhirin. Allah seneng orang-orang sing membersihkan dirinya. Wis adus wis ibadah, anut perintah Gusti Allah, dudu krana wedi mambu tengik nggih. Aduse krana ngawula maring Gusti Allah. Nek wis kowe wudu wis ibadah meneh. Nek wis kowe salat subuh wis ibadah meneh. Nek kowe sarapan sing bergizi, sing ora berbahaya, sing halal nggih, kowe anut perintah pangeran meneh. Umpama jam 7 kowe mangkat kerja, kerjamu dudu krana mek sugih. Nek kerjane krana donya mek sugih, uripe dadi nelongso. Nek kerjane krana anut perintah Allah, dadi ayem napa mboten? Nyong kerja krana anut perintah pangeran. Ketika kue mulai umpama ngapiki anak bojo dudu krana wedi disantel bojone apa wedi seneni anake, krana anut perintah Allah, wa ashiruhunna bil ma'ruf, dan pergaulilah istrimu, keluargamu dengan cara yang baik. Paham nggih? Dadi dik melek tekan pak turu akhire bismikallahumma ahya wa bismika amut. Nek wong ki wis ibadah tok ya wis
Bahkan jarene Imam Haddad ibadah paling berat ki kerja. Sampan tik takbir tekan salam bisa ora karo ngapusi tanggane, bisa karo ngapusi koncone, bisa ora ngomong pi batal pak ngapusi secara lisan nggih. Tapi sampan bisa tik jam 8 kerja sampai jam 4 orang ngapusi wong, orang nglendengi wong. Saged napa mboten? Ora iri karo koncone kerja, ora sengit karo koncone kerja, ora hasud karo teman sejawat, teman sekantor atau teman sepekerjaan atau teman seprofesi. Angel napa mboten? Makane salah satu afdholul qurbat, cara mendekat kepada Allah terbaik niku kasbul halal. Kerja mencari sing apa? Sing halal. Terkadang wong ngaji toreko salah paham. Nek wis ngaji toreko kira entuk seneng donya, akhirnya kopi yang lumut kelambi jawane ninggi, sarunge letek, nganggone bagyak nggih. Niku dudu tasawuf, tak sanggup, paham nggih? Nah iso sampean nganggo DC, nganggo jas bahane wol, sepatune sing kulit, tapi sampean kok kuwine krana anut perintah pangeran. Pangeran niku juga ngongkon nganggo klambi sing apik. Qul man harrama zinatallah. Sopo sing ngaramke sampean berhias-hias asal yang diridhoi Allah. Oh wong lanang ora entuk nganggo emas, sunahe nganggo perak, yo nganggo perak. Permatane emerald. Oh wong lanang haram nganggo sutra, yo nganggone wol, nganggone desi. Larang katok stil ora. Sopo sing nglarang sing ngaramke nganggo sing apik-apik? Artine nek wong ora demen donya kuwi nganggone ngluthuk nggih. Rinti-rinti numpake wedhus misale. Wedhus tur wedhus apa? Gembel. Nek numpake Harley apa numpake mobil mewah, wah kedunyan kae. Bukan seperti itu. Paham nggih? Jadi apa bae utawa sampean kerja ring sregep tujuane mek bisa zakat. Kan rukun Islam salat karo apa? Zakat salah satu. Aku mek bisa ngetokke zakat mal sing akeh. Ya kerjamu dadine apa? Ibadah. Paham nggih? Tapi nek ati wis ditanam untuk kepentingan dunia, panggawe omah sing apik. Ora salah omah sing apik asal tujuane nggo Gusti Allah. Akhire dhewe uripe ngoyo, uripe apa? Nelongso. Hasil pi nelongso, cuman ora hasil. Nek wis kok kuwi, manglen dhewe kelalen akhirat. Lupa kepada akhirat, ujuk-ujuk matine apa dadak utawa durung siap tapi wis apa urung mapan wis mati nggih. Maka sabar sangat dibutuhkan. Walaupun perkara kuwi mubah, tanggane tuku sofa niku kan mubah. Sampean kok wong sofane pi regane 35 juta. Wane aku tuku entek dadah omahku ke nyong kerja ditahan orang yang saingan bejane utang-utang ke. Akhirnya dari sesuatu yang mubah karena sampean nekat wani utang demi tuku sofa sing padha tanggane regane 35 juta, ya juru ila syubhat. Utang renten pu wis lah biar tekor asal sohor. Utang renten wis mulai kaya wong kesambet nggal wulan ditagih utang nggih, akhirnya terjerumus sering muharramat. Paham? Kinyong HP-ne regane 22 juta. Sampean rung duwe rasa pingin puasi, sabar. Wis rego 220 kok. Sing penting kena nggo WA karo nggo teleponan karo cintaanmu cukup sih. Hah? Tarung tuku sing 22 juta ki pikirane sampean karo HP-ne sik canggih HP-ne. Panggo telek kitab ya ora ngerti carane, panggo gawe PowerPoint ya ora ngerti carane. Bu nyung dongeng sampean paham apa ora pokoke rungokke nggih. PowerPoint nggih apa sing biasa mawon ora kudu wah kiyaine habine 22 juta umpama. Nyung kudu sing 20 juta wong nyambet gawe kiyaine ra nyambet gawe. Akhire kowe utang, paham nggih? Utang koperasi umpama ya utang koperasi halal. Akhirnya sing nggo nyicil kowe ora duwe pecicilan, jatuh ke dalam
subhat. Nek wis jatuh subhat ora temu wis haram-haram puas sing penting sithik wis karang mumet jare. Nah niku maka penting sabar anis syahwat al mubahat. Sing mubah-mubah kuwi sampean kudu menahan diri. Weruh kancane kok klambine apik nyong urung mampu ditahan. Ora kudu saingan, nyong kudu ngungkuli kae mase sak sikut nyong mase sak gulu misale. Akhirnya lho kuwi. Memang wong wadok nganggo emas boleh saja, tidak haram. Wong lanang lho kuwi haram nggih. Niku contoh saja. Jadi sabar di dalam sing mubahat. Weruh tanggane kok mangane enak-enak sing sak piringe be 20.000. Sampean pocokane sedina 20.000 kok tiru. Akhirnya ya besar pasak daripada tiang. Akhirnya tiangnya ambruk nggih. Niku perlu. Jadi bukan hanya sesuatu yang haram saja, yang diperbolehkan saja kita kudu bisa apa? Menahan diri kita. Karena nek ora lebih mau memaksakan diri didine nek wis memaksakan diri kon mati wegah. Nah apa wegah mati utangku sik akeh nang kono-kono jare nek wong duwe utang ki nang swarga apa urung iso mlebu rewa-rewe tok. Padahal utangnya dudu utang kebutuhan tapi utang kesenangan, utang kelezatan. Berbeda dengan utang untuk kepepet nggih atau utang karena darurat. Utangnya nggo taladzuz wa tamattu. Makane sabar nahan syahwat, keinginan yang mubah, keinginan yang diperbolehkan. Paham nggih? Diperbolehkan. Umpama sampean duwe bojo siji, duwe bojo meneh mubah, boleh saja. Ora kaeki. Nah, tapi nek sampean nggo makane bojo siji biangel, bojo loro intine ngarek gendera kere. Ora entuk mrene nggih. Kabeh itu tidak harus dilakukan. Hal-hal yang mubah itu tidak harus diapa? Kudu tiru kae loro yang kudu telu misalnya nggih. Duwe motor ya mubah saja. Sampean daripada tukune Harley tapi gulung tikar nggih. Wis numpake apa? Jempe bu ora kae iki. Sing penting tekan dindi ora. Dadi uripe ayem. Ngene wis jempe bisa umpama nabung tuku apa Harley ra apa-apa. Tapi nek wis ora iso nahan mubah akhirnya dipaksakan lalu timbul ya juru subhat wal muharramat. Cok terjerumus ke dalam subhat yang haram padahal hanya untuk memenuhi kebutuhan mubah. Paham maksudnya nggih? Maune awal-awal iki ya sesuatu sing mubah saja. Wong paling-paling tuku sofa rego 35 juta kan mubah apa haram? Tapi lho kuwi karena dipaksakan malah narik ring subhat. Subhat ra nemu haram po. Akhire gerangsang donya yuhayyijul hirsa. Dedekke atine apa? Ngoyo guys bahasa Indonesia sih ya. Ngoyo wudu bahasa Indonesiane. Akhirnya dedekke betah ning donya ora kelingan akhirat wegah apa mati. Faqad arafta rahimakallah. Kemudian sungguh engkau telah mengerti, cara Imam Haddad rahimakallah, semoga Allah mengasihi kalian. Amin nggih. Niki Imam Haddad ndongaken dhewe rahimakallah, semoga Allah mengasihanimu. Al-Fatihah. Bima dzakarnahu hajatal mu'min, dengan apa yang sudah saya jelaskan tentang butuhnya orang yang beriman ila sabri, kepada kesabaran. Fi umumi ahwalih, di semua tingkahnya, walaupun yang secara khusus nang patang apa keadaan, tapi sabar niku rampung nang patang apa keadaan, tapi lebih dibutuhkan pada 4 apa keadaan niku. Pertama ketika mendapat musibah, kedua ketika melakukan ketaatan, ketiga ketika menahan diri dari maksiat dan keharaman, keempat ketika menahan diri dari sesuatu yang diperbolehkan. Dicatat nggih, dari sesuatu yang
diperbolehkan pun kita kudu bisa menahan diri ketika tidak sesuai dengan kemampuan kita. Nek ora dadine gawat, kowe cocok dadi wong uripe apa ngoyo. Setelah engkau mengerti sabar-sabar yang lebih dibutuhkan pada keadaan yang saya terangkan, maka ketahuilah sabar juga dibutuhkan di dalam tingkah orang yang beriman secara umum, bukan secara secara khusus ono pira 4, tapi yang secara umum apa baik di dalam perdagangannya, di dalam bisnisnya, di dalam keluarganya, di dalam percintaannya. Sampean pak nempel wong sing sampean naksiri umpama nganggone ora sabar, ya sak cinta-cintane wong suwi-suwi sok ora sabar, mangkene sok bubar nggih. Wa dawami auqati, dan di setiap waktunya. Paham nggih? Jadi sing secara khusus pada keadaan yang sudah disebut tadi dari Imam Haddad, tetapi secara umum orang mukmin butuh habsun nafsi, menahan dirinya, mengendalikan dirinya dalam setiap tingkahnya, dalam setiap waktunya. Nek wis bisa kuwi fa'alaika bih tafus bikul khair, maka engkau fa'alaika bih, maka engkau tetaplah dalam kesabaran itu. Nek wis kowe bisa terus ditahan mawon, ditahan pira kae iki. Sepenting aja nahan ngelih nggih, aja menahan lapar kecuali poso. Engkau akan memperoleh bikulli khair, setiap kebaikan, wa tadfar bikulli sa'adah, dan engkau akan mendapatkan setiap keberuntungan. Sampeyan bisa menahan diri dari hal-hal yang khusus tadi, kemudian secara umum dalam setiap tingkah dan keadaanmu apa baik. Sampeyan ta'aruf PDKT karo cewek ora sabar, misalnya asline maune Pak gelem pun sampean wong ora sabaran malah jengkel ora, suwi-suwi sok jengkel. Apapun dalam pernikahan, dalam perkenalan, dalam pertemanan, dalam pergaulan, dalam perjalanan, dalam menyetir, apa bae kaya nyupir ora sabar. Bukane ana tau kanca estri takok, "Priye Pak Yai milih bojo sing apik priye Pak Yai?" Gampang, milih bojo sing apik gampang. Jak jalan-jalan karang sampean di luar dosa utawa bener, sampean kan cok wis metu jalan-jalan nggih, dimatke bae nek nyupir, nek carane ngerem priye. Pan pecicilan berarti kuwi wong ora iso mengontrol emosi. Apang diselip sing nyelip dipisui berarti yo cok misui kowe. Gampang. Mboten gadah mobil lho Pak Yai, kula nek jalan-jalan numpak motor apa carane ngerem priye. Engko nek diselip langsung ngegas Pak nyelip apa ngarepe berarti wong kurang sabar. Oh gampil kaya ngoten, gampang. Kuwi keadaan sing asli tanpa rekayasa. Wong nyetir iki tanpa apa rekayasa. Tapi nek sing jikok bareng nang omah rekayasa, asline jengkel bohong, gayane senyum-senyum nggih. Tapi nek wis nyetir lho dong diselip sikil papat apa metu kabeh. Nek kok kuwi yo bakal cok misuwi sampean mengko mbek ngono. Gampang kuwi Pak Yai ya timbang tuturi sing angel-angel sampean kan ora paham. Niku terkadang nang perjalanan butuh kesabaran. Karena dengan sabar itu nanti akan terpancar dengan dia cara menyetirnya, cara dia numpak montore, walaupun kebut po wong sabar karo ngebute wong pecicilan ora sabar siji napa mboten? Siji nggih padha bae ngebut. Misale ngebute wong sing biasa balap niku penuh kesabaran, katoke ngebut po. Nek ngebut pecicilan ya cok bane ditabreki kabeh nggih. Iki urung tentu. Wong numpake kalem tapi jengkelan ya ono, wis numpake kalem diselip ke melunganan kene ngiri melu ngiri donge keselip sikil papat metu kabeh padahal numpake apa kalem. Makane tahus bikulli khair wa tadfar bikulli sa'adah. Ketika engkau bisa menetapi kesabaran itu akan muncul
kesabaran itu dengan sampan memperoleh kebaikan, memperoleh keberuntungan dalam segala keadaan, bisa terpancar. Mukanya sampan ana kanca estri kula pengin duwe bojo sing sabar Pak ya, wong kula niki tiyang estri cok krasa kula niki wong jengkelan sareng ndelokke wong lanang sabar priye Pak ya, lho kuwi ndelok carane nyetir mobil nek duwe mobil, carane nyetir apa, carane numpaki motor nggih, carane ngerem priye. Paham nggih? Pemenang nek sing numpak mburi cewek ngereme cok dikencengke nggih, pancen mek nyenggol asale. Kuwi garek tingkae priye, diselip jengkel, di opo jengkel, bensin entek, montore ditendang umpama nggih, ana operasi montore dibanteng umpama, berarti wong ora apa sabaran. Dong ana operasi santai otok ora duwe SIM berarti cok wong santai, gampang. Karena itu akan muncul secara otomatis wong sing duwe kesabaran karo ora. Makane dalam segala hal kuwi mau nang perjalanan, nang nyetir, nang pekerjaan, sabar itu dibutuhkan dalam setiap waktu dan keadaan. Paham nggih? Mugi-mugi kita dadi wong sing sabar. Makane nabi sing hebat-hebat niku dudu krana bisa mengkelongke wesi. Walaqad ataina Dauda minna fadla ya jibalu awi bima huwa alanna lahul hadid. Nabi Daud bisa mengkelongke wesi nggih. Nabi Daud niku nek gawe baju besi tek tangan. Nek cara nang Jawa ora kalah geras ana empu panyat ceke nggih. Dipanyat-panyat tok bisa mengkelong-mengkelongke wesi. Nabi Sulaiman bisa mendengar suara semut berbicara. Bukan itu. Paham nggih? Nabi-nabi yang bertitel paling hebat, nabi yang memiliki kesabaran di atas nabi yang lain. Nabi niku mesti sabar. Makanya nabi yang duweni mental baja, duweni kesabaran tingkat tinggi di atas nabi yang lain, gelare ulil azmi. Ulil azmi krana apa? Krana sabar. Wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Dan sabarlah engkau seperti sabarnya para rasul yang memiliki julukan gelar ulul azmi. Ternyata sing paling top kuwi dal nabi niku paling berat nggih. Nabi Yakub jare penyakite menggerogoti sak awake nggih. Sugiyo 18 tahun, lorone 12 tahun. Berarti tasih kathah pundine, kathah bahagiane ora mlebu 18 padahal nek diceritake kaya nangis getih nggih. Penyakit reno-reno, tapi dibanding sugihe abongsone Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad deritane awet terlahir cok nganti yahmene nggih. Nabi Isa nganti saiki dianggap Tuhan apa ora isin. Nabi Isane dhewe lho. Nabi Ibrahim dimasa karo wong sak kampung diobong, sampean tahu? Wis diobong ra mempan, diusir di kampunge. Orang gersah menahan apa diri. Nabi Nuh gawe kapal api-api disingi wong sak kampung. Sampeyan duwe helm disingi wis cok jengkelen nemen nggih. Hah? Niku contoh. Kapal gawe dhewe apa dhewe kok. Karena sabar lho dilalai ana wong mlakune angel bu saiki rematik bu hencok nggih. Wis lara hencok rematik nengi tak Pak Ngis melu ngisingi. Nyemplung sisan dintas lah kok mari akhirnya terkenal nek kotoran itu kena nggo tombo lah wis dikureti dhewe nganti resik. Niku buah dari apa? Kesabaran. Niku contoh. Jadi nabi sing deritane ujiane berat ya wong lima niku. Nabi Nuh, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dinilai hebat bukan karena bisa membelah rembulan. Dinilai hebat dudu krana bisa melakukan perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sak kedepan moto. Nabi-nabi liya sing luwih hebat akeh nggih. Tapi ternyata sing entuk piala 5 besar karena apa? Kesabaran. Maka orang yang kuat bukan yang bisa membengkokkan besi,
bisa memindahkan gunung. Nabi Dawud niku ya jibalu awibi ma'ahu, gunung niku diperintah Nabi Dawud anut. Padahal dene ndelok Semeru watuk pe medene nggih. Ndelok tindur kan ndelok Semeru watuk iso genine kaya las-lasan wur-wur luwe nang opo asale. Nabi Dawud bisa menguasai gunung. Bisa mengkelongke apa? Wesi, bisa nundukke manuk-manuk. Ternyata orang yang kuat bukan yang seperti itu. Tetapi yang mampu menahan dirinya, ngutiti wong sing apa? Kuat. Paham nggih? Bon. Nah, sober niku wingi diterangke terusane syukur. Berarti wa amma syukru, adapun syukur fahuwa minal maqamati syarifah, maka itu termasuk kedudukan yang mulia. Maksudnya pripun? Insyaallah pertemuan berikutnya. Wallahu a'lamu bishawab. Ya